Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Sabtu Pon 11 April 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer mitadosi Gusti. Mitadosi Gusti. Para adi yuswa, kita mitadosi bilih Gusti punika ageng raos kawigatosanipun. Ing kauntunan menapa kemawon Gusti mboten nate sari lan mboten nate kendel lan tansah ageng kawigatosanipun dhateng kita. Sae nalika katempuh ing perkawis momotan ingkang ageng mekaten ugi nalika nampi kabingahan Gusti tansah migatosaken kita. Milanipun mitadosi Gusti ndadosaken kita tansah optimis. Ayub 13 ayat gang 11 ngendika, "Delengen panjenengane arep mateni aku wus ora duwe pengarep-ngarep, ewadene aku arep ngaturake panjawab ing bab lakuku ana ing ngarsane." Nalika Ayub nampeni panutuh saking rencangipun numusaken tatu ing manah lan rumaos boten wonten malih pengajeng-ajeng, nanging Ayub boten nglokro. Ayub tetap setya ing Gusti lan boten kecalan pengajeng-ajeng dumateng Gusti. Malah Ayub nganggep Gusti ingkang dados sumbering kekiyatan. Senajan badhe nemahi pati, Ayub tetep pitados ing Gusti. Kapitadosan gesangipun Ayub punika boten gumantung kalian kahanan ing gesang ingkang dipun lampahi, nanging gumantung kalian Gusti Allah sumbering gesang. Piyambakipun tetep setya sowan dumateng Gusti, ngaturaken sedaya isining manah ingkang kebak panandang kasangsaran. Para adi yuswa, ing satengahing gesang kedahipun kita saged nulodo dhateng Ayub. Ayub nggadahi kapitadosan ingkang tangguh ing satengahing gesangipun. Ayub maringi patuladan kangge kita. Sampun ngantos kita dadosaken kasangsaran gesang punika dados alasan kangge kita nebih saking Gusti, nanging saged kita jujur dumateng Gusti. Ing satengahing pandonga lan pasambat ing manah, monggo kita sowan dumateng Gusti, awit boten wonten panandang ingkang boten saged dipun adepi nalika kita saestu mlampah tumuju ing Gusti. Gusti piyambak ingkang dados margi kita nampi karahayon. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka mberek dhateng kawula, amri kawula tetep mitadosi paduka ing sadengah kawontenan. Paduka berkahi para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang nganti, paduka ugi ingkang berek kawula sedaya, matemah kawula caket raket lan tansah mitadosi paduka ing sadengah kawontenan. Mirunggan kalau pasrahaken Bapak Saka wilayah Sekawan GKJ Magelang ingkang udasa manggi nembe nandang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang ngrimati, paduka ugi ingkang badhe paring berkah bagas kesarasan. Mirunggan kalau pasrahaken Ibu Priskila Runtiningsih GKJ Mertoyudan ingkang udasa manggi nembe nandang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi, paduka ugi ingkang tansah nganti. Kawula pasrahaken Ibu Wahyu Ujianto ing GKJ Magelang ingkang nembe nandang sakit. Kawula pitados paduka ugi badhe ngreksa paring pitulung, matemah bagas kesarasan tetep wonten ing piyambakipun. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sujenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono. Monggo Gusti paduka ingkang tansah makarya matemah sedaya sedherek kawula punika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken astama kusala
wayah buyut saking Ibu Soekarjo ingkang wedal samangke nembe ing pemulihan lan ugi nengga operasi malih. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Anthony DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, lan Ibu Suminem. Sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandhang sakit lan ugi wonten ing pemulihan. Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Ibu Rahyuni, Bapak Suparmin, Ibu Sutrisno, Bapak Joko Umboro, Bapak Rudi Prastyo, Ibu Ediati Sarmo, Bapak Manggu, Mbak Cilik, Ibu Pratiwi. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso lan Larisiena putranipun Bapak Viko. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, sedherek Rini Subekti, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Yemima Armuyanti. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi lan Ibu Sri Widardi. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Ristiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan. Para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula
wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.